Ya nyiyagaken para murid utawi putra siswa ari Sang Begawan Kilat Buwana. Nenggih Kang putra siswa ingkang putra siswanipun Begawan Kilat Buwana Prabu Pinjongkala Ratu saking negari Paranglembang. Lamun Cinandra solae mliwis hanyampar banyu.
Sing dupa kumelun gening kentias sangapeke kawengku sagung jajahan nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra kang hanjok saking wiyati kang hanjok saking wiyati kawula nuwun Kanjeng Guru kula ingkang putra siswa pun pinjung kala arsa cumadong dawuh Guru kula pun singa bremara ugi nyadong dawuh Kanjeng Guru pinjung kala lan singa bremara apa to darunane kowe sakloron adon ndak awit cerak-cerak saya ndak raketake merga iki ana babakan wigati ingkang bakal rinumpaka magepokan kelawan anggonku bakal ngrubuhake adeking para Pandhawa ngrubuhake adeking Ngamarta kanthi nindakake sanggit rungsit kang sarta reka daya ingkang lungit ya kuwi Kalimasada kudu uwal saka regemane Puntadewa Kalimasada kudu wadoh saka uripe para Pandhawa lajeng kersanipun kadosa pundi Bapak Guru kula sampun mangertos bilih paduka Bapak Guru sampun kasembadan minggah wonten Pendhapi Agung nagari Ngamarta. Bener. Merga aku wis kelakon ngumbah uteke para Pandhawa. Wekasan para Pandhawa anane mung manut karo Resi Kilat Buwana. Maknanipun manut kados pundi Kanjeng Guru? Werkudara panenggake Pandhawa dina iki bakal masrahake Kalimasada. Ning yen mung diwenehke lung ngono wae Werkudara ora gelem krana biyen Kalimasada dituku sarana laku Kalimasada kudu dituku sarana probea. Saru dinulu lamun dirembuk ana pasewakan aku kinen ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Perkara regane mbuh aku ya ora ngerti sing baku. Iki mengko mesti bakale Kalimasada diwulungake marang Kilat Buwana nanging kabeh mawana syarat-syaratane. Syarat-syaratipun mlapa apa? Ora ana liya Werkudara iki mengko njaluk nganggo paseksen. Sajroning aku iki mengko dol tinuku babakan Kalimasada Werkudara njaluk disekseni murid-muridku sing pilihan. Kon milih murid-muridku sing sekti mandraguna pilih tanding madyaning ayuda. Murid-muridku sing atos balunge ulet kulite komplit sak gegamane mula kewajibane pinjung kala lan singa bremara. Kelumpukna sedulur-sedulurmu kabeh sak peguron. Pilih ana sing sekti-sekti kon nyekseni anggonku bakal nyang-nyangan babakan regane Kalimasada. Waduh, nyuwun pangapunten Bapak. Paduka menika dwija kula, paduka menika guru kula. Ingkang sampun menehi kawruh dumateng kula nanging nyuwun sewu, kenging menapa paduka Bapak Guru mboten tanggap ing sasmita kalian gelagat pasemon ingkang dipun kersakaken kalian Werkudara sing ndok karepke piye pinjung kala. Nyuwun pangapunten. Cara kasare niku Werkudara badhe masrahaken Kalimasada nanging syaratnya kudu bisa nglangkahi bangkene Werkudara. Kanthi sarana perang gegempuran ing antarane Werkudara kalian murid-murid panjenengan.
ing atase paduka menika pendhita kok ora mudeng niku pripun? Welah dalah iblis lanat Werkudara. Weh. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Tinemune kaya ngono to gedhane Werkudara. Muridku Pinjung Kala lan Singa Bremara. Kados pundi Guru? Kados pundi Guru? Para Pandhawa pranyata ndak kenek digawe becik. Nantang alus karo Kilat Buwana. Lajeng kersanipun siagakna para prajurit. Lading pangirsing daging bathok wadhahe getih. Surak gotong royong aja nganti ana kang kecicir. Janji para Pandhawa kok ora gelem nglarung wujude jimat Jamus Kalimasada. Bumi angus negara Ngamarta.
Hei ah. Awas hei ya hei awas hei ya hei weh hei hei weh hei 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 ya awas hei hei as hei ya awas weh awas hei hei awas hei awas hei weh pacaring Sikra cancut kumregut ngembat watang ngora basa mungsuh tangkep cocok kantaran pausayekti tengok lena prapeng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon haing put latala turung suwe anggon kulumaku iki ana kepranggul satriya kurumaking brengose linting-linting sampirke kuping piyuh-piyuh. Sapa kang dadi kekasihmu? Raden Harya Satyaki Satyaki Singa Mulang Jaya Bima Kunting ya Raden Wresniwira.
Iki ana barisan segelar sekapan payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerang apoe jati angaran sapa kang dadi cundhuking lagu. Kakesane Ratu Gusti Kusaka Negara Parang Lembang kang jejuluk Prabu Pinjung Kalaranku tumenggung Kumandang Garbo. Kumandang Garbo pancen bener. Nyimpang ngiwa utawa nengen sing nduk goleki tak larung jimat jamus Kalimasada. Kasempatan kang jinangka kowe bakal nglarung wujude jimat jamus Kalimasada ngrebut Kalimasada saka tanganing para Pandhawa kalamun wis jengkelang dadi batang ngatang-ngatang bangkene Setyaki pernah apa karo Pandhawa dudu sanak dudu kadang yen mati melu kelangan apa kabar apa wani karo aku entek wedine karo wanine bagus. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kupat kapil buntute ulet tapi ngejero manuk branjangan. Cengkang kandeling kulitmu jumengleng sudanmu yen pancen wis satriya sekti tanpa aji teguh tanpa mekuru wateken aji coba mantramu. Umbang sutebya datamlong sati kawuja takon dosa iki. Sliramu aja dadi rujuke ngateku mentok mentok sakandani Jota angisin kaya aja awas kamu resmi ayo obahamu etan kowe tak aremo lan sangit sing kaca Has hei ayo kowe ayo oi hey
Awas. Ah. Wah. Weh. Weh. Hai. Weh. Awas. Ah. Weh. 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 Hei, ambruk sedaki, mudar kowe. Hantem, umbulke. Hei, oh, hei ya. Hei, sapa iki? Antarja elu. Hei, ho, ha. Uyo, hei, ho, ha. Waya, weh. Murahan pengarane ngacure kong mat guru kongso kata kaya bu War pangriteng trangga estin rakata waca lalayu Oh, yo, gulungan genderamu bongkok ana kegamanmu. Ratu saka negara Paranglembang Pinjung Kala kang bakal makut ana pupuh sapa? Satriya mencorong diadane kaya meteor Gatotkaca iku. Maju ngejak pirang dina latene bondo tanganmu serimpung sikilmu. Lakon dadi pengewan-ewan kowe. Puyo. Yanteng Iram. Ayo. Maju cak pirang dina ladene rasah ngalembono karo aku. Wah. Mundur. Ora bakal mundur yen durung dadi gotongan bilundasmu kowe bangsat kowe. Wah, siji loro telu ambruk. Bentuske. Hai. As. Wah. Hai. Wah. Weh. Wah. Hi. Ah. Ah eh ah eh. Ah ah. Ah eh. Ah ah eh. Ah.
Malik. Sapa iki? Sarunge kaya sarung Bali. Warakudara, Bimasena, Bratasena, Gandawastratmaja. Wah, wong siji atik jenenge pirang-pirang. Sapa kowe? Singa Bremara aku. Minggira nek pengen ora dadi kurban ning kene ora ana wong nyang-nyangan anane lanang padha lanang. Wani apa wedi urip apa mati. Wah, gajekane. Raimu ra penak wit sore. Wani karaku sipate satriya. Wah, bakal mundur yen durung dadi gotongan. Piye? Setan as. Dai. Spa. Edan. Was. Hayo. Waya. Woi. Woi. Teko kowe. Ayo. Tanduk piye ngadeka kowe. Nantang karo aku. Ngadeka. Cah gempol dilawan.
Nata Kresna lan ngandika duh Yayi Prabu hayo sungkawing tias mulat solahe ngarinira mangko dhisik Panembahan panjenenganmu kuwi sapa? Rohanira aku Pandhita Kleyang Kabur Kanginan peparapku Begawan Kilat Buwana ditepungke ya aku Nalendra Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ya aku ora bakal sulap ndak jaluk Prabu Kresna ora susah melu-melu celeng boloten kebo latengen iki perkaraku karo perkarane para Pandhawa kowe wong jaban rangkah tak jaluk aja melu cawe-cawe lho mengko dhisik mestine Panembahan wis sumurup kejaba Pandhawa kuwi kadangku nanging Prabu Kresna uga duweni kewajiban ngreksa marang kadang para Pandhawa anggone nindakake darmaning kautaman bel gedes apa piye kautaman apa pancen kanthi cara nyiksa batine para ulama kaya ngene iki lho kabeh kuwi ditonton luwih dhisik perkarane apa lan ndak kira kadangku Werkudara kaya anggone jumangkah ya kebak ing pitung kang jangkep saiki sing ndok karepke piye Panembahan cekak cukupe bumi ngamarta kahanane kisruh jagat ngamarta swasanane giduh disebabake saka pakartining Pandhawa anggone kleru ngecakake jatine Panembah kabeh ora manembah kelawan Gusti Kang Maha Agung nanging malah mundi wujute jimat Kalimasada kuwi sing dadi perkarane apa maneh para kawula ing Ngamarta wani nguri-uri adat lan budaya kang cetha kabeh mau mengkang saka pranatan mengkang saka tuntunan suci musik sing perintah para nom-noman supaya perang karo para Pandhawa kae murid-muridku kabeh kae umat-umatku kabeh posik to Panembahan sak ngertiku agama kuwi kinarya katentreman dimene slamet donya slamet akhirat ewadene ning kene kok ana wong ngrasuk agama kok atine ora tentrem malah seneng ubube kawula supaya pecah sing dadi kerukunane tegese ora agamamu sing kleru nanging carane ngecakne agamamu sing ora bener kamangkana bumi Ngamarta wis diparingi wewenang supaya manungsa nindakake pangibadah manut karo agama lan kapitayane dhewe-dhewe lan ora ana kang bisa meksa-meksa marang kapercayane liyan supaya manut karo agamane wong kuwi mau. Kamangka yen ora kleru, anggone Prabu Kresna sinau gunggung kumpule utawa saripatine agama kuwi wis cinatet ana kitab suci, nanging lamun kitab suci kae diringkes diperkes kari ukara nyebut kanthi nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara kuwi lamun digegem meneh kari rong tembung ya kuwi welas karo asih. Sing maknane para-para ingkang nganut marang agama mau kudu nggedhekake rasa welas lan asih. Lan nyipatake rasa iri, drengki lan memungsuhan marang sapa wae lan apa wae. Lah yen nyatane akeh sing ngandharke kowe kuwi brahmana kowe kuwi ngulama nanging sing mbok tandur aning jagat raya mung rasa memungsuhan mung golek menang ora gelem ngalah pedahe apa panjenenganmu dadi tetungguling dewa ana kayangan aduh mati aku.
mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon perang kang obro marakata Kanjeng Rama Pukulun ingkang sampun badar sejatining wujud aduh kedarawasan Dewa Srani pun Rama kalah waskita karo Ratu Ndwarawati Sri Bathara Kresna lah lajeng kersanipun punapa wurung anggen kula badhe nggayuh wujudipun wahyu katentreman wahyuning Tojali Kanjeng Rama ora Dewa Srani ora dina iki pun Rama bisa nemtokake kalamun Pandhawa sing bakal nggayuh wahyu Tojali kuwi ora ana liya kejaba si panengah ya kuwi si Arjuna awit dina samengko Janaka lagi murca saka negara Ngamarta iki meratelake lamun Janaka bakale anyadang Kang Sarta anyadong kanugrahan Tojali wahyuning katentreman muspra datanpa guna yen to ripalungguhan iki bakale ngremuk negara Ngamarta luwih becik goleki papan durung si Arjuna mesti nindakake tapa brata lamun Janaka wis ketemu aja kesuwene enggal diuntapke nyawane mekaten Kanjeng Rama Dewa Srani ayo enggal lon-lonan lumaku ngangklang jagat ngupati papan durung si Arjuna sumangga kula dherekaken Kanjeng Rama Taruna hangutiya sanes karo mongko sakuning dumadi marsudi engkawo kang akeh gunane pisane sembodo tladen ana Taruna hangutiya sanes karo mongko sakuning dumadi marsudi engkawo kang akeh gunane pisane sembodo tladen yen ora sisip kang dadi pamawasku iki sajake Duryudana lan Sengkuni kang sowan ana kayangan dandang mangure mara coba enggal matura cah bagus cah ganteng Suyudana ilang ana Durga Masangga runggirikuh Kang Sarta pakewuh nang papan dalem nggih Bersanipun paduka paman kemawon ingkang matur dhateng Kanjeng Ibu Bathari Durga. Nggih, kula tak sing matur. Iya Sengkuni ngaten. Ngaten nggih Sang Bathari. Kula menika namung minangka talangatur utawi perwakilan. Ya. Awit kula nampi pesambatipun anak Angger Suyudana. Babakan apa Sengkuni ngaten? Ripalungguhan sak mangke para dewa badhe ngandhapaken wujudipun kanugrahan. Nuwun inggih menika wahyuning kanarendran, wahyuning katentreman ingkang sinebut wahyu Tojali. Anak Angger Duryudana kepingin sanget kanugrahan kala mau saged cumandhak wonten ing bumi Ngastina kamangka sampun wola-wali Tandya Bathari angger wonten mahyu tumurun para Kurawa mesti gagar wigar mbabar wirang tuladanipun
Wahyu Makutha Rama ya ora entuk gawe. Wahyu Cakraning Rat Kurawa ya ora entuk gawe. Wahyu napa kemawon pirang-pirang jinah Urawa nggih babar pisan urung tau entuk gawe. Mila Tandya Batari kula suwun kanthi sanget Paduka Tandya Batari Durga saged mbudidaya supados kanugrahan Wahyu Tohjali wahyuning katentreman saged rinengkuh dening anak Angger Duryudana. Pripun? Paduka saged nyembadani menapa mboten Sang Tandya Batari? Ya nanging ana tetembungan Serbasuki mawa biya kelakone Panjangga kudu mawa pangorbanan senguni. Biyanipun menapa? Sing kedah dipun tebus kalian anak Prabu Suyudana napa? Aku bisa mbudidaya. Aku bisa ngusahake. Kareben wahyu utawa kanugrahan bisa diregem dening Kurupati nanging ana syarate. Syaratipun menapa? Syarate siji, besok kalamun Duryudana sakurawane mati, nyawane Duryudana sakurawane kudu gelem dadi prajuritku. Dadi jem setan priprayangan. Piye? Saguh apa ora senguni? Pripun, Nger? Panjenengan saguh menapa mboten? Saguh paman. Mati pikir besok. Sing penting urip ana donya saged mubra-mubru keceh Raja Brana. Bagus, bagus. Lah, ewadene syarat sak banjure. Lho, tesih wonten syarate. Isih. Napa-napa? Syarat selanjutipun menapa? Syarat sak banjure sengkuni. Syarat angka 2. Wahyu katentreman Wahyu Tohjali bakal katrem. Wahyu Tohjali bakal betah ana jiwa ragane Duryudana. Lamun ora ketang sewulan pisan Duryudana gelem ngeloni aku. Piye? Pripun, Ger? Lopo? Pripun? Jangan dika purun kan ngladeni kalepsane Betari Durga sewulan pisan. Ngeloni Durga. Purun. Nek gelem banget Duryudana. Purun. Ya ampun gatel kabeh awakku. Iya, iya. Saguh nggih. Saguh, Paman. Ya matur nuwun ya Duryudana. Sama-sama. Duryudana, kados pundi? Iki mengko sing dadi pepalang. Anggonmu bakal nggayuh Wahyu Tohjali wahyuning katentreman ora ana liya. Kejaba satriya Madukara Si Arjuna ya si Janaka. Ora ana dalan liya supaya wahyu bisa mbok regem kejaba Janaka kudu mbok pateni luwih dhisik. Pun ibu kang bakal memba dadi wujuding tombak Kyai Sambernyawa. Tombak iki mengko gawanen sak banjure tumuju ana lengkeng Gunung Tidar. Amarga Janaka lagi teteki brata mapan ana kono. Sakwise mangkono tombak kang dumadi saka Kanjeng Ibu balangna ngenerdadani Arjuna. Iki mengko mesti Janaka bakal tumeking pati. Satemah Wahyu Tohjali, wahyuning katentreman bisa mbok gayuh cang ganteng. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Dibeto, Ger, dibeto. Nggih, Paman. Mungkar Janaka, walang tombak Kyai Sambernyawa. Ora mikir masa kasangka tunjang benci ing alam dunya pamanungsa punjering prakara alam ati tarik pidana
sing padha ora rumangsa yen wis susah alam gesang sira aja padha kersula kabeh ngono karo sayang sukma kula aja padha sembrono supaya ketan antuk citra. Janaka kelakon mati dina iki kowe. Kinutang-kutang tansah bisa lelati Pranyata Mas Gareng, Cek Bagong. Ayo Kata susila dadi tapatulodo bae-bae kudu dikatakan kudu bae-bae kudu dikatakan ngabruhi lure kabudayan Sekali lagi. rasa sepon samonco rayu redo Hei. bang ramboko Tuh. Kinutang-kutang tansah bisa lelaki Pranyata Kartu koroso dan rabang ayomi kunciku Kata susila dadi tapatulodo kudu bae-bae kudu dikatakan kudu bae-bae kudu dikatakan kabudayan sinur asa kepung samonco rayu redo mangembang rambut Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Selamat pagi Mas Gareng. Pagi Dik Petro. Selamat pagi Dik Bagong. Pagi Mas Petro. Ya. Sujud syukur ngarsaning Allah Ta'ala nyambut gawe wiwit tabuh setengah 10 nganti jam 2 punjul manut jamku pinaringan lancar gangsar tanpa alangan satunggal menapa. Ngono ya. Bot-bote nampa dawuh, masih dalam untayan benang merah. Nuwun inggih menika pepunden-pepunden para warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Gempol, Kecamatan Rejasa, Kadipaten Nganyuk. Ayo, anggenipun kagungan kersa nyukuri sedaya kanikmatan, gitu. Dalam bingkean nuwun inggih menika bersih desa utawi nyadranan. Ngono ya Dik Petro. Nggih. Luar biasa guyub rukun gotong royonge para warga masyarakat. Pantes kinarya dadi tepo palupi Mas Gareng. Ngono nggih. Luar biasa. Wiwit sore wis gayeng, wiwit sore wis regeng. Mula ora ana tembung sing luwih indah rumangsane awake dhewe. Kejaba mung Gareng Petruk Bagong ngunjukake rasa panuwun ingkang tanpa upama ya Dik Petruk. Nggih. Kagem Bapak Kepala Desa Mas Petruk. Ya, Bapak Kepala Desa pepunden kula gitu. Bapak Budi Setiono. Pak Ketua Panitia. Ayo, Bapak Pamuji Santoso, Pak Jagabaya sumrambahipun sedaya panitia. Kang sarta warga masyarakat pepunden-pepunden kula ingkang lenggah mapan wontening Gempol ngaturaken panuwun dene Petruk Gareng Bagong sak rombongan sampun pinaringan kapercayan supados menghibur para warga masyarakat wabil khusus warga masyarakat Gempol ing dalu sak mangke. Wis dadi agendat rutin pendak taun ya Le. Wis sak trepe yen adicara nyadranan, adicara bersih desa ditanggapke wayang. Wayang menika mboten
namung tontonan utawi hiburan nanging wonten sajroning pagelaran wayang kulit Seratri Muput punika wonten paribasanipun mami tembung ing agami Islam amar makruf nahi mungkar. Amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing ala. Ngono. Ayo. Nek tembunge Jawa Suradira jayaning rat suh brasta tekaping ulah Darmastuti. Sing bener bakale jejer, sing salah bakale seleh. Wong nandur bakal ngunduh. Ora mesti. Alah. Ya ini kok nggawe. Iya, mayang sing nglakokke dalang kados wau sonten kula pun nyanjangaken dalang menika saking lingganing tembung ngudal piwulang. Upami wonten basa Arab dalang menika dalah sing mengkuwerdi yang memberikan petunjuk. Oh ngono. Ayo. Dadi meh padha karo kiai ulama ya sing memberikan petunjuk nggih. Dadi dalang kuwi aja mung maidoh kasanah, aja mung paring pitutur sing becik, ning sak bisa-bisa ya kudu kehidupan sehari-harine dadi uswatun kasanah. Ngono ya. Aja mung dualil ya. Aja mung nuturi. Ning sing penting iki bagaimana kehidupan sehari-harinya, ya toh? Bagaimana implementasi pengaplikasiannya. Ngono. Ngono. Ayo. Dadi sak bisa-bisa kalamun ana